Tak yo penasaran, rasa khawatir Bapak Ibu, enten ganjaran niku pun diparingi teng dunya tapi dereng sedaya. Saking gedene ngamal maksudnya, saking gedene ganjaran maksud kula. Jenengan pengin tau ngoten iki nggih? Dadi ora mutlak diparingi teng akhirat, teng dunya pun dibagi. Neng dereng ganjaran sing tenan nembe napa nggih ambune ngertos ambune nggih cara ana wong bakar sate to Bu ning kota Kulon Progo mriko lah ambune iso tekan kene segere ambune sate padahal niku mung ambune tok sami niki enten ngamal ngibadah saking gedene ganjaran saking saene ngamal niku wong sing ning donya wis entuk bagian ambune mau tahu. Jane kathah wis siji wae laturne apa? Conto sedekah. Wong sedekah, wong lomo. Apa mriki lomo apa loman bahasane? Lomo. Indonesia iki kaya bahasa, Pak. Mulane kula sok tekok wedi nek kliru. Nek Jawa Timur loman, Bu. Kediri niku malah awean. Awean cara mriku. Kula ngertos sing ngoten niku. Semarang niku blobo ngoten. Nggih, nek Demak brehweh. Ngen kula nyah-nyoh, Pak. Ngertos nggih. Mriki lomo nggih. Mang delok, wong lomo niku rak teng donya rak wis entuk bagian kenikmatane. Rezekine tambah lancar gitu, Pak. Sehat, atine tentrem. Niku entuk ambune ganjaran. Ngoten. Saged ditampi ngeten iki, Pak. Niki sinten mawon kok, Bu? Maksudnya sinten mawon iki? Mbah wong Islam, mbah gak Islam, mbah wong taat, mbah wong nakal, lomo entuk bagian ambune ganjaran. Perkara urusan ndek kafir iki urusan dhewe karo Gusti Allah. Ora elok banget iki. Mulane tak jaluk monggo sareng-sareng ngajak sing dititipi rezeki kali Allah aja maneman nggih sedekah. Ya Bu ya. Pemenah iki wulan Ramadan. Ora nek wong melarat mergo loman mboten enten. Nek melarat mergo maksiat kathah. Gitu Bu nggih. Monggo. Mau programe Pak Wakil Bupati enten Basnas nggih Pak nggih. Luar biasa. Monggo. Malah sragen niki Pak, kula kabari sekedhik nggih. Kula niku nggih nembe mawon diamanati Pak dados ketua tanfidziyah pengurus NU cabang Sragen. Nyuwun dongane Pak monggo amanah nggih Allahumma. Lan niki mbok njenengan pun mireng program yang diluncurkan dari BC NU Sragen kaitane kali infak Bu, gerakan koin NU. Menate mireng. Menate mireng Pak nggih. Kula mboten jelasi kata-kata tulung mangke pengurus NU sing wonten sing rawuh mantun acara saged manggi kula. Kula betakne anu, kula betakne videone Pak. Video kali buku panduan mbok menawi makin nek wilayah mriki saged tiru. Sebab niki sampun dados gerakan resmi, gerakan nasional. Sampun legal diresmekne langsung kalian PBNU Bapak Kiai Haji Said Akil Sirot saat pelantikan wonten Sragen Kelomben. Dadi niki kula nek teng putih-putih Bu diundang ceramah ya loro-loro gawe ya tugas sebagai mubalek kon ceramah nggih ceramah kalih sithik jelaske programe NU niki rak warga NU to mayoritas nggih ketara kok ketoke seneng bangsa tahlilan niki rak seneng berkat lemu-lemu berkah nggih alhamdulillah nggih sithik Mas ndi enten tak sekilas nggih Pak niki susila sithik dadi kula teng pundi saiki ngeten Bu goyong-goyong wal apa kotak ngeten iki kaya tukang sulapan dadi ngeten teng Sragen niki alhamdulillah sampun beredar kotak koin NU ngeten niki Pak sejumlah hampir 40.000 sak kabupaten. Kelomben niku alhamdulillah diitung Pak infak sing masuk ditreceh niku Bu mun 2 miliar kunjul. Alhamdulillah niku wingi selapan tok niku sak kabupaten duit koin niki alhamdulillah saged kangge tumbas bis. Dadi BCNU punya inventaris bis kersane ndang mandiri. Lah niki monggo mangke mbok menawi pengurus NU mriki saged tiru nanti saya aturi
video kula mbetok video sosialisasi piye carane gawe kotake cara iki anu kok kuncine tenggene sistem dan manajemen Pak teng mriku soalé kula ampun prihatin dangu kelemahan NU niku tenggen sistem dan manajemen leres nggih Pak nggih. Lah kelemahan kok ditokne iki piye? Kelemahan itu harus dirubah. Ternyata bisa Pak. Nggih kula niku alhamdulillah sak MBC sak kecamatan 10 ranting niku tiap selapan dina pun entuk dana 38 juta Bu. Jenengan kira-kira mengke kersa Bu program niki? Kersa Bu. Carane mau ngeten Bu, kotak niki mengke tenggene warga diaturi. Sing kersa mboten pareng dipeksa. Sak omah siji. Niate mboten nggih golek urunan, mboten. Niate namung nggih ngrawati duit sampean sing gak patek kanggo niku. Kok ngguyu nggih. Beda lho Bu. Napa-napa niku gak rek carane kok. Karepe padha nek carane beda rasane beda. Gitu Pak nggih. Nggih. Jajal nek niki ayo wong NU kudu duwe kotak niki. Sampeyan mesti ning ati urunan neh. Mrene ngono. Tapi nek carane alus penak. Iki gak nggih golek urunan, gak nggih golek napa-napa. Mung nggih ngrawati duit sampean sing gak patek kanggo. Beda rasane Bu. Wituntunane kiai nek dakwah ra alus ngoten niku. Karepe padha, carane beda, rasane beda. Mulane apa-apa garek carane. Nyuguh wedang, monggo Pak Yai diunjuk, enak. Enggo Pak dikokop, emoh aku. Bener mboten, Bu? Heh, mulane cara. Paham, Bu? Sik kita tak sosialisasi iki sing kediluk. Masalah iki penting niki. Niki enten logo NU teng mriki tapi mun dikletek niki. Enten tulisan koin NU Bu, ketinggal nggih. Koin niku satu kata punya dua arti. Iki luar biasa. Koin arti pertama duit klitik. Apa cara mriki klitik apa receh? Receh. Koin arti yang kedua, tulisan koin niki singkatan lho Pak, kotak infak. Baru tahu toh. Nggih, iki luar biasa. Isine koin, wadahe koin. Terus niki enten kode, enten A, B dan sebagainya. Niki anu mengke kode kangge ranting mriki. Pun mengke nek dawa-dawa malah nelaske wekdal. Sing penting mangke kula sampun beto videone nggih kangge sosialisasi. Silahkan nanti pengurus NU menawi kersa nggih saged diperbanyak monggo tiap ranting ada. Niku mangke luar biasa insyaallah. NU bintang mandiri. Ngertos mandiri Bu. Mandiri niku mboten ngarep-ngarep paweweh. Mung nek diwehi arep. Ngertos nggih. Kok guyu nggih? Ora ngarep-ngarep, tapi nek diwehi arep. Nek basa sing cethone ora njagakno paweweh. Ngertos nggih? Nek diwehi kersa. Nek basa agamane ben ora tomak. Ngertos tomak nggih? Tomak niku mboten sae. Wong uripe barang ya kita ya gak patek sip ngono. Tok ya meng bolong, mim ya bolong, ngain mangap. Toman. Hah, nyaut ora iki. Soale warga NU niki besar, Pak. Nek iso memanfaatkan potensi niki luar biasa. Nggih, monggo mengke alon-alon NU segera bangkit. Allahumma amin. Ora mung rapat tok bar rapat bar. Jenengan bayangno Pak, mengke nek misalnya niki dana. Lho dana iki kunci wong jer basuki mawa. Beya Pak, wong iso piye-piye kudu enek biaya, ora enek biaya ya biayaan. Bener mboten Pak? Mang angen-angen misalnya, wong kuwi diitung matematika saged Pak. Katakan nggih, sak kabupaten Kulon Progo misalnya, warga NU 100.000 Pak. Enek kotak 100.000 niku Bu. Nek isine 10.000 ngono wis dadi pira Bu? 100.000 ping 10.000 pira Bu? Nun. Gak iso ngitung kathah. Kathah ngene bener berarti. 100.000 ping 10.000. Sak miliar Bu. Sesasi golek dhek sak miliar iso. Mangitung sak Indonesia warga NU 91,2 juta. Pomo tak jikuk 50 juta mawon, Pak. 50 juta mawon hitung-hitungan matematika.
50 juta kotak nek isine 1000 rupiah mawon pinten jumlahe Pak 50 miliar Pak mangan-angan 50 juta nek isine 1000 rupiah tok 50 miliar nek seminggu 1000 rupiah ben minggu 50 miliar sedina 1000 sugih en iso mbantu nyaur utange negara. Sing dadi pertanyaan, kenapa hal yang bisa dilakukan kok enggak dilakukan? Ngoten lho, iki pertanyaan. Buktine iki enggak umuk sragen bisa ngawali. Tak dongakno kok kulon Progo Endal. Nggih, Allahumma. Saged. Sing pun niki Sleman, Pak. Kabupaten Sleman pun studi banding tengen kula. Wingi hari Ahad tanggal 21 wingi kula launching teng lapangan sepak bola Tridadi mriku. Mungkin badhe gerakan niku badhe di gerakke wonten ing kabupaten mriku. Monggo niki sekilas info mugi-mugi mangke saged berkah nggih Allahumma. Ngoten Bu, NU tang mandiri. Lan gak pengin Bu misalnya di rumah sakit. Mun gadah nggih rumah sakit NU pun enten. Ya Allah, pomon di rumah sakit NU Bu sing arep opname wis kathah lho Bu. Ngeten niku aja dikira aku ndongakno wong lara. Ngeten lho. Kita bicara fakta, kenyataan mawon. Wong sing do opnam ning rumah sakit nika okay, wong NU Bu. Kenapa begitu? Awake durung duwe masalahe. Ngertos? Ngoten lho. Jajan-jajan bayangno, mendina sampean blonjo to Bu nggih? Jajan nek duwe mall NU ngono coba. Bayangno, duwe mall NU rapi. Pelayane anakmu kabeh mesti santri, nggih? Aja nyalahne wong liya, ngoten lho maksudku. Ini pola pikir seperti ini yang segera dibangun. Sing didol teng mriku produke masyarakat nundang kreatif. Wah, ayo dodol ning mall dhewe. Aku kok iso gawe kripik, monggo kripik cap beduk. Mboten napa-napa to. Didol mriku. Iku jenenge mandiri, kreatif. Saya yakin pemerintah mesti seneng di rakyat kreatif seperti itu. Allahumma ngoten aku kok iso jahit nang gaya apa baju apa ditulisi sarung cap tasbih ora masalah to. Kupluk cap penrongan. Roti cap berkat. Upamane ya Bu. Didol teng mall mriku. Engko ditukoni dhewe. Ditukon-tukoni dhewe no. Lho, masalahe wong niku urip rak mung ijol-ijolan kepentingan to Bu. Nggih to Pak nggih. Sing dodol beras entuk duit pengin nggih tuku sayur. Ngerti? Sing dodol sayur entuk duit pengen nggih tuku sepatu, sing dodol sepatu pengen entuk duit pengen nggih tuku kerudung, ijol-ijolan kok mboten napa. Tepuk tangan untuk NU. Wis jam loro to, Dre. Tak dongakno rezekine kathah nggih. Halal berkah. Nggo, Bapak Ibu iki conto siji amal ibadah sing saking saene ngamal gedene ganjaran teng donya wis dibagi. Mulane monggo mungkin tak jaluk bar pengajian tambah lumane nggih Allahumma. Nggih, wong sedekah ki luar biasa Bu, sedekah niku nggih nambah rezeki. Sedekah niku nolak bala, as-sedekah tu tatfaul bala. Sedekah niku marasno penyakit. Nggih bener. Nggih. Riyen jaman dereng usum dokter, Pak. Dawi Mbah Kiai ngoten niku wong do gugu, wangker lara entang sedekah, selamatan, selamatan sedekah, waras kok. Gitu Pak nggih. Wih dalil agama. Nganti ana wong iki salah paham, Bu. Geleme sedekah nek pas lara tok, enek. Ya Allah, ngantek tangga iki titen, ya Allah, dek suwi gak lara neh ya. Naudzubillah. Tak yakin kene iki, ku ben gak do medit ngono. Lah kok menungso nyun sewu kewan iki lho Bu, kewan iki nek lomo ya slamet to. Sampeyan dipitik to Bu, kok ngendokan awet. Mbok pakani ya nggih. Entuk berkat lo gak dipangan. Weh nek pitike sesuk ndoke ben gedhi ngono. Mergo ngendokan lomo ngono. Pitik sing mbok beleh, mbok goreng ora paling pitik sing gak ngendokan modele nelekan tok ngono. Nggih, paham omongan ngene iki paham Bu. Kuwi kewan, wit-witan iki lho wit-witan. Nek lomo awet Bu, dawa umure, pelem lho nek uwah ngono gandul kembruyung Bu ya. Diundui kok uwah neh ngoten lho, lomo ya awet. Nggih, gak diketok-ketok, malah disirami ngono ben subur ngono. Lomo soalnya
gak ana banyu diuyoki ngono ya. Mati sanu. Uwit sing diketok-ketok, dipecah-pecah, dibakar niku uwit sing gak nyenengne sing nandur modele, gak ana wohe ngono. Wong ya ngono. Wong lomo, Kanjeng Nabi dawuh as-sakhiyyu qaribun minallah. Wong lomo cedhek kalih Allah. Allahumma seneng mboten, Bu? Mboten namung niku waqaribun minannas cedhek karo menungsa, waqaribun minal jannah cedhek swarga wong lomo iku. Allahumma wa ba'idun minannar lan tebih saking neraka. Allahumma amin. Rak luar biasa. Wal bakhilu dene wong bakhil, napa cara mriki bakhil niku? Medit, ya to? Ya swalike to, Bu. Kanjeng Nabi leh ngendika ba'idun minallah, adoh karo Allah. Wa ba'idun minannas tebih kare menungso. Wa ba'idun minal jannah tebih kare swarga, wa qaribun minannar lan cedak neraka. Nauzubillah min. Lan ana pitutur pager mangkok luwih kuat tinimbang pager tembok. Kok sing salah paham to kok omah pagere ganti mangkok kabeh. Ora ngono. Kuwi bahasa kias, mangkok ora adah panganan apa, Bu. Wong sing kulino weh-weh ngono kuwi uripe kuat tinimbang dipager tembok tapi medit ngono lho. Mang delok to teng masyarakat rak ngono prakteke. Anek wong lomo ngoten niku lunga omah ditinggal prung ngono aman karepe dhewe. Padahal tangga gak dipeseni, sing nyelameti tanggane. Wis dipageri mangkok kok. Ngertos ngoten paham, paham. Weh. Enek maling mlebu, sapa kuwi wani mlebu tak ajar lho. Padahal yo gak dipeseni. Mangkok iku kuat banget to. Ngertos nggih omongan ngoten iki nggih. Jajal nek wong medit, are lunga apa-apa didelikno. Nek maling mlebu tanggane ndudohi, dalane gak kono. Kene aku apil. Ayo entekno, entekno engko bagi hasil ya malah. Naudzubillah min. Lunga wis metu, Pak. Bapak Ibu jangan kemana-mana, kita ikuti dulu pesan-pesan berikut ini.